Sampur katrekan jenenge wonten ing sasana budaya.
monggo Pak ingkang pikantuk sampur, tinggal jumeneh. Nggih, monggo Bapak ingkang sampun pikantuk sampur. Nggih. Alah kraketne kadang kraketne dulur tombo sayah monggo. Lah, ngoten lho Pak kok kaya ditari rabi. Lah iya, rumah saku kok kaya ditari rabi. Karo wong ayu. Napa ajrih kali ibuke? Oh, nggih. Jujur. Pun rada anu. Pak, wedi Mbak aku, wedi kali ibuke. Nggih. Anen pun mboten medeni Pak saestu. Mboten kula mboten nyokot, Bu, saestu, Bu. Nyokot mboten lara niku. Mboten, malah penak. Mbahmu. Sabtu pagi terus. Hey. Pamundutan gonggo pira serampat. Yuk. Jos. Oh. Oi. Armada lu iki. Yo yo.
Oh,
sampun pikantuk sampur kase ninggal jenengan. Sampun bergantung sampur kasu ninggal jenengan. Oh,
saya siang ketawa sipun. Jenengan iki gah ngrapek-ngrapek ngene iki. Tanganku lho kok mburi kene. Deloken tak balik. Ya ora rena-rena tanganku ya mek ngene iki. Karepmu ki arep nyang apa to, Mas? Ya apa rek kelingan jaman biyen kae. Lah nyapa? Ning endi? Ning Sor Kapulaga. Halo, Sor Kapulaga. Gen kene tengu. Melu cacing. Oh, oh. Kok ayo. Wangis teman Moga engkau pikantuk sampur kula aturi engkau engkau sumenep. Moga bapa telenong taline tresno aja nganti kundur ilang mesra. Moga engkau ngasta sampur kula aturi engkau sumenep. Oh,
Oh,
enak masa mandek asik cilap. Sido Mbah. Satu yora semayan to Mas. Monggo niki konjo ingkang samangke pikantuk sampur nggih Mbah Yatmi. Nggih. Katraken ninggal jumeneng wonten ing sasana budaya Tayub katraken. Kula teringgal jumeneng. Engko dilusi Mas Morat Marjiben. Iki blogembuse wis arep joget. Panandang Sumarang breng, kos
kalian Mas Ali. Monggo Mas Santo. Monggo Mas Gun. Atau macet ke soteng Mas. Nggih, Mas. Aduh tukang soteng gedanti soteng. Aku untuk sampur penghormatan kader keninggal Cimana. Kawan-kawan, yeah, yeah. Angel dilalekne.
sampur kantor keninggal jenengan. Bagawan Santok saking Kie Multimedia Singa Audio Indonesia matur gueng panuwun. Yo. Jone mas ora kagawe jon tan sangu kemi tresnamu iki jembulam lapis koyong ngenteni tukule ngejamur ing mangsa gedhe. Sasat loro tangan tu jambi bojo among lamis kang wis dadine banjur dis akeh tulodo wong demen citra uripe sawiji ngerti kang suci kanggo bisa mukti kurang retek ora sah lupa aku ora trimo lek jenengan lupa ya aku ogah to mas Mari
Rapper.